Pak, amit sewu Pak. Sapa iki? Niki kula badhe nyambut damel Pak. Kok gembrutu? Badhe kados dhuwit Pak. Lho wong cek gagahe ngene kok golek dhuwit ngene ya ora pantes. Sing penting barokah lan halal Pak. Iya, tinimbang kumpul dadi jerone desa kalang ngene iki ora apa-apa. Pun lali bayarane lho Pak. Beres. Parian Pak saged ta. Ya kudu wis pokoke wong parikan. Asik. Ali-ali tumumpang kasur tilingono larang royane Aja lali pahlawan sing gugur ngilingono gedhe jasate. Kali kula kali arep nyabrang kana wote Tangga mati kulon gemati arep tak tinggal padha abote. biru sing kaya mangsi gedang hidup kana di sini Najan ayu wong kaya putri gak duwe bojo kana atine. awang-awang rame mendung wong trenggiling ombo sisi Tega nyawang ora tega nundung eling-eling kebeciane. nang jombang kampunge sengon remagen ngake wedine Gak sambang nek kirim ingon nek gak seneng apa matine. jangan kropot jangan alur terik dewi neng pinggir sumur Tresnane abot mancing sedulur awet to urip saumur. kantun bayarane Pak. Oh sik iki cara burung sak babak. Wadane bal-balan sak babak. Patet. Oh ngoten. Iya. Wong niki nek sampean kepengin ningali hiburan, kepengin ningali kesenian, sampean cetel channel YouTube sing wis melegenda sak Jawa Timur. Apa iki jenenge? Sampean kepengin semerap, sampean buka ten HP sampean jenenge Idola Budi Channel.